Jadi sejarah itu dari bahasa Arab mas. Sajarah artinya pohon. Nah pohon itu mesti duwe oyot, duwe akar. Nah awak dhewe iki biyen witane opoan ngono. Makane kene kudu ngerti leluhure kita. Dan di dalam Al-Qur'an pun itu sangat banyak tentang sejarah. Makanya sampean harus belajar sejarah biar paham. Dan sejarah itu pasti ada ibroh pembelajaran. Ibroh itu bahasa Arab pembelajaran. Terus timbul semangatnya sampean. Ya. Dari sejarah-sejarah itu biasanya sampean seneng sejarah apa kan? Sing sampean paham tentang sejarah lho apa lho? Sejarah ku dongeng apa ceritane mbahmu apa olehmu ndelok ning buku apa dongene tangganem apa rasa-rasan iki ya termasuk sejarah lho Mas. Mas, Mbak, Dik. Suatu peristiwa kejadian kejadian di masa lampau. Jadi kan nanti dipelajari kan ibrohnya pasti ada. Kita bisa menangani contoh masalah teknologi besi. Itu kan pertama awalnya kan dari nenek moyang kita, sehingga besi itu bisa dilenturkan, dilembekkan menjadi jenenge alat makan, alat bertani, alat bercocok tanam, alat perang dan sebagainya. Itu teknologi dari masa dulu. Dan itu adanya juga di surat Al-Hadid di Al-Qur'an. Pembahasan tentang besi, teknologi besi. Makanya sampai kudu dikaji. Sampai so ngaji-ngaji masa lampau ini kan akhirnya sampai duwe hiroh itu bahasa Arab. Bahasa Jawa ini semangat, bahasa Indonesia ini semangat. Makanya perlu dipelajari si jenis sejarah. Yang sampai gitu kira, oh mbakku dek biyen ibaratnya tukang masa aku dadani lawangku bujat ra godakan. Ini saru Mas. Nah, tapi sampai ngerti sejarah, mesti sampai yo arah ngawur ngono uripe. Mesti sawah yo enek arahe lah, terarah ngono paling enggak. Di ben mbahku kiai, masa aku pengen nakal-nakal nang cah ya sarta karo mondok tak dolan sinau ngaji dan sebagainya maksudku. Nah, sing tak maksud kan kuiku ngono lho. Makane sejarah itu kalau dipelajari bisa merajut asane kene. Jadi kene dicita-cita iki gak saru ngono. Mbahku dipen lurah kok ibaratnya ngono. Masa aku penyalok dadi lurah gak wani iki piye ya. Contoh satu contoh. Dan di sarisan ini kan sampean bebas, sampean di unek-unek apa, takon apa, atau di pengalaman apa, terus sampean jelas ning tengah-tengah ini konco-konco ben paham kabeh. Belajar berdiskusi, seni diskusi yang baik itu gimana? Jika saksi sini sen, ngono Mas Dani duwe unek-unek apa, aku pahamku sejarah tentang ngene. Monggo maju menjelaskan. Kok konco-konco ben ngono sing gak iso nimpali jawab lho. Ojo narasumber aku tok kan. Oh ya sing bareng cak lumi lho Mas, masa gak paham lho. Dilatih ngono. Lu menang kabeh nek nonton iki sedih lho. Aku nak jadi kegiatan, atau pada sepi kegiatan, monoton. Diwara gini menang kabeh. Ya sulapan bareng. Aku iki ngono. Sampe nunuk aku paham sejarah iki mesti dongeng tok nggo apa di ono menemukan ngono ya iso debat ngono. Tapi sak konyong-konyonge jenenge sejarah, nyatane enek ngono lho. Barang itu tidak mungkin ada kalau tidak diceritakan lho. Barang itu diceritakan itu pasti ada. Enggak mungkin awal mulanya enggak ada. Kalau mbok dona sejarah dongeng tok tak bantah ngono Mas. Ngono sampean ndak argumen. Ana sejarah iki dongeng tok Mas ngono. Ge apa dibahas ngono. Nak dongeng tok mesti ini barang sing gak enek ngono. Mesti ini enek ngene, makane critakno. Gak mungkin kok barang nek gak enek malah enek critakno. Iki penting. Mungkin Mas Rois ngerti sejarah sapa. Mbahku dipeng kiai Mas.
Terus aku piye iki carane dadi kiai piye, carane ngapi piye kan bisa. Untuk ngelacak mbahku iki piye kan bisa. Tapi apa nah, kan saat itu mas aku anak yang ini kan kayak kerajaan-kerajaan kan dibentuk anggone nek saat itu kayak zaman biyen kayak dulu ya piye kok saiki masih probleme kayak Islam nek dulu piye jadi kok iso tadi jadi probleme Islam kan zaman kerajaan saat itu kayak jadi kayak anggone kayak dulu. jadi Mas Roes sebenarnya nak masalah Islam lebu pertama dari sini ke Nusantara itu sudah lama. Tidak seperti sampean-sampean sing waca ning buku sejarah mulai 1500 mulai berdirinya kerajaan Demak itu enggak. Di atasnya itu sudah ada sebenarnya, cuma tidak bisa merata. Termasuk Raja Indrawarman di Palembang itu pernah nyurati sahabat Ibnu Abbas dan Muawiyah nyurati Mas Rois. Jadi nyurati waktu itu tahun berapa itu? Tahun 1200-an atau 1400-an itu nyurati Ibnu Abbas dan Muawiyah untuk mengirimkan pemuka agama. Jadi yo kayak kene kiai ulama loh untuk sing bisa mengajarkan agama. Disurati dan akhirnya oleh Raja oleh Ibnu Abbas dan Muawiyah waktu itu dikirimkan 3 orang. Ulamanya 1, pengawalnya 2. Berkulit hitam dan berkulit putih. Yang berkulit hitam dari Afrika, Maroko. Yang akhirnya setelah berada di Palembang marai kerajaan iku sing sijine dihadiahno ning Cina. Karo Raja Palembang iku. Sing ireng, sing wong ireng ini lho. Cantrike kiai sing ireng dihadiahno ning Cina karo wong Palembang, karo Raja Palembang. Dan itu buktinya ada di Museum London, surate sing masih bisa dibaca. Terus nak di kronik kuil Cina itu gak iso diwaca harus rusak. Di suratnya ada 2. Di situ masih bisa dibaca. Dan pertama datangnya Islam menyeluruh itu kan ketika rajanya sudah tidak Brawijaya terakhir. Ketika rajanya Brawijaya terakhir. Itu mulai dari tahun 1000 sekitar 1450-an lebih. Itu mulai wali-wali teko. 450-an lebih. Kan Demak 1500. Kan ana buku sejarah 1500 dadekno Islam 1500 ke atas Hindu Buddha, 1000 lagi ke atas dinamisme animisme. Ning pelajaran sejarah sampean-sampean lho. Lah iku gawean kolonial Londo Mas. Berarti nak 1500 Hindu, sak ndhuwure Hindu, terus animisme dinamisme, sak ndhuwure neh kuwi kethek. Berarti baiknya nek kethek. Meganthropus erectus, Homo sapiens dan kawan-kawan itu. Padahal kene kan agak kethek, ngomong dudunan kos warga to Mas logikane. Jadi Gusti Allah kan gawe bumi dan sudah lengkap seisinya itu kan baru manusia diturunkan ke bumi Mas. Baru Nabi Adam diturunkan ke bumi. Jadi sangat gak logika nek kene iki keturunane kethek. Ya mungkin bener-bener ada Meganthropus erectus kuwi kethek jaman biyen, tapi dudu bae kene ngono lho. Nah setiap anu itu kan perbandingannya kan 2 kali lipat. Nabi Muhammad SAW ning Nabi Isa itu kan 600 tahun. Baru ada Nabi Isa. 1200 tahun lagi baru ada Nabi Musa. 2400 lagi baru ada Nabi Ibrahim. Munggah nek Nabi Nuh. Lah iku ora diterusi sampai 20.000. Iya Gus ya. Nah iku winginane 20.000. Tanah itu loh Mas. Tanah bumi ini nanti mulai dari Nabi Adam itu di teksturnya itu 20.000 tahun silam itu. Nah diteliti di Badan Geologi Jepang. Oshinaka berarti Jepang kan. Sing paling lengkap nih kono. Iku diteliti hasilnya bahwa waktu tahun 20.000 tahun yang silam itu adanya hanya tiba-tiba di bumi ini.
Masih tiba-tiba enek dinosaurus, tiba-tiba enek kowe kambil, tiba-tiba enek pelem ngono. Waktu itu. Nah, berarti secara nggak langsung teori Darwin itu patah, nggak logis. Soalnya di situ dijelaskan oleh Al-Quran, dan bahwa Nabi Adam medun iki wis enek kabeh. Lah kok iso turane ketek megan terus ki opo? Jadi belokno sadare. Lah kenapa bisa ulama-ulama digiring ke sini itu terus ke Ustaman niat Arjan Tuki. Jadi wong kono iki kekhawatiran karena budaya Arab saling tempur antara golong-golongan Jepang, antara ras-ras suku-suku saling serangane tempur. Iki khawatir Islam iki gak selamat. Akhirnya Rajan Tuki Utsmani itu mengirimkan ulama-ulama kondang-kondangi sing khos-khos saiki sing alamah-alamah itu termasuk Wali Songo itu dikirim ke Nusantara. Ceritane ngono. Lah sing Islam rata-rata ning iso sampai blek-blek kuwi Wali Songo Mas Faiz. Nah di biyen senek sejak Jayabaya itu sudah Islam. Sing waktu itu ceritane suwe saya Sabtu Tabaris itu. Padahal Jayabaya itu sak dhuwure ado Mojopahit ngono. 1200 wis enek. Jayabaya, Raja Kediri. Wis Islam, Arlangga sak dhuwure neh padahal sing Lamongan iku Raja Kahuripan iku. Wis 1882. 1882. Wis Islam ngono. Cuma ya gerobong-gerobong sithik-sithik ngono. Lah, menyebar total iki sejak Wali Songo. Kenapa kok Wali Songo sangat bisa sampai menyatukan sampai koyo ngono kuwi? Soalnya temane iki dakwah sing bener Mas. Dakwah itu menjawab sebenarnya. Enggak anggere padha wong kola sing genane split iki enggak. Jadi dakwah itu menjawab. Jadi menjawab problemnya yang ada di satu daerah tersebut. Nah, waktu pertama mudun kene Sunan Gresik problemnya kelaparan. Soalnya perang paragrek. Paragrek itu dari bahasa Sanskerta aslinya enggak paragrek enggak. Perang grek-grek. Soalnya bergelut mendek gelut nah, kayak nak gaji grek. Aslinya grek-grek. Cuma ilatih orang Jawa paragrek. Antara Griwardana karena Suhita atau Jopo sebuahane anaknya Dewi Joyo. Jadi Sunan Gresik mudun rene dan bondo Mas, gak kayak saiki bermulai bayaran gak dakwah Wali Songo dhisik. Bondo, Sunan Gresik suge-suge wong. Jadi kabeh kekayaan Sunan Gresik itu tumpakna kapal blek digo budal rene. Mendek ning Gresik kuwi ning Sedayu, pelabuhan Sedayu. Terus tinggung gawe sawah, irigasi. Jadi pelopor pertanian pertama Nusantara itu Sunan Gresik. Ngono. Kok gambar iling-iling ngono masa sejarah iki ngono. Jadi Sunan Gresik waktu itu sudah sangat pinter. Keahliannya apa Sunan Gresik bertani. Selain agama lo ya, selain pembahasan agama itu dia sangat ahli pertanian. Akhirnya gawe sawah, sithik-sithik ndake di bendungan, pergi bendungan akhirnya diteror karo masyarakat sekitarnya, dibandani karo Sunan Gresik. Terus akhirnya hasilnya sudah melimpah, Mojopahit lirik ngono Mas. Ceritane Mojopahit lirik akhirnya Sunan Gresik diceluk wong agung. Lho, penak to kan. Bar celuk wong agung wis kayak bagian Gresik kuwi wis dibebasno nyebar agama Islam lho. Carane ngono, gak langsung kayak Islam, tapi gak. Jadi dengan menjawab. Dakwah itu sebenarnya menjawab. Jadi nek kene dakwah iki kaya saru mangke Islamisan begini saru ngono. Kola-kola sapa sing kola-kolane. Jadi menjawab, nembang iki nakite apa to? Lah iku dijawab. Dakwah sebenarnya ngono. Nak peniru Wali Songo. Iku lagi Sunan Gresik Mas Rois. Koko mau jawab berkakek gelut iku pangeran-pangerane bintu-bintu, tidak paham tata kelola pemerintahan. Lah itu ahlinya Sunan Ampel. Sunan Ampel kok tempo Kamboja teko tipu Sunan Gresik Sedayu. Takok karo Kanjeng Sunan Gresik butuhne napa Kanjeng Sunan Gresik. Lho wis sistem apa ngono. Aku pinter nak kon tata kelola kenegaraan. Akhirnya iya nek lebon kene Mojopahit mulang pangeran-pangeran Mojopahit bintu-bintu iki lho. Akhirnya mulang. Jadi termasuk pangeran-pangeran Mojopahit Bature Bathara Katong, anak-anak Dewi Joyo iki belajarin Sunan Ampel. Di Ampel Dental. Akhirnya tidak mantu bereng. Akhirnya tiga kekuasaan menyebarkan agama Islam senengnya. Makanya gampang Islam nyebar yang
Jawa langsung full. Jalan hanya waktu berapa tahun itu? Kurang lebih. Mulai Demak berarti 400 second, Demak 1500. Enggak ada satu abad loh. Sudah total Nusantara. Jawa terutama sudah total Islamnya. Enggak ada satu abad. 50 tahun mungkin. Sampai sudah total jadi Islam. Hendak yang wali songo. Sing tukang gelut jenenge Syekh Ja'far Shadiq. Bapak Raden Utsman Haji jenenge Sunan Mudung, sing dipateni Adipati Terung waktu penyerang ning Kedaton Kediri. Kedaton di sing Sunan Giri Kedaton Sunan Giri. Nah, sing ahli pertempuran, ahli ngulang gelut, ahli ketetaraan kuwi Syekh Ja'far Shadiq. Alias Sunan Kudus. Di bin Kudus itu jenenge Al-Quds. Soalnya dia aslinya kau Palestina. Saking senenge kangene karo kampung halamane, dia njupuk batu kecil segini lah. Sak rokok nih paling tidak batu kecil dari Masjidil Aqsa dibawa ke Nusantara, tepatnya di Kudus, ditempel oleh Masjid Imam Mamane untuk mengobati kangen nih. Jadi menaranya itu menara Kudus, jenenge masjid aslinya Al-Quds, ilate wong Jawa Kudus. Nah, sejarahnya ini Sunan Kudus, Syekh Ja'far Shadiq. Bapake jenenge Sunan Mudung. Sing dipateni karo Adipati Terung waktu Mojopahit sing sudah dipimpin Giriwardana gempur diri Kedaton. Giriwardana iki pemberontak Mas ngono. Dadi nek sampeyan maca sejarah jarine Mojopahit Demak menyerbu Mojopahit kuwi hoak. Gak mungkin Raden Fatah soalnya anake Raja Mojopahit. Anak Brawijaya Pamungkas, Bri Kertabumi mau. Ceritane ngono. Dadi mbah-mbah kene dipeni wong kondang-kondang. Ngajine iki ya kondang-kondang. Sing tukang numbali jenenge sing ngawal ning Gunung Merapi jenenge Mbah Petruk kuwi jenenge Syekh Subakir. Kenapa tiarane Mbah Petruk karo Sunan Kalijaga Perwayangan? Irunge mbangir, wonge gedhe dhuwur kuru. Jenenge Mbah Petruk sing ngawal Gunung Merapi kuwi. Nah, wis takok-takok wong mitologi wong dukun-dukun mesti sing ngawal Gunung Merapi apa jenenge? Mbah Petruk danyange. Lah wi Syekh Subakir. Wonge dhuwur, irunge mbangir kuru. Asale dari mana? Dari Iran. Syekh Subakir sing nunggu Pulau Jawa. Enek-enek, dadi kabeh iki duwe tugas dhewe ngono lho. Duwe keahliane nunggale maghrib, ya sebagiannya maghrib. Saya Subakir. Terus enek-enek sing bagian apa kelali. Dudu jenenge Asmara Kondi to kuwi lho. Biasa wong kok Arab senengane mangane kan roti. Ning Indonesia kan kene roti, tepung gandemen gak ada. Terus gawe roti berupa apem lho Mas. Nek sampeyan Jawa Tengah iki apeme gede-gede. Lha iki tinggalane wali. Jadi dia kan gak sedoyan sego, mangane kuwi digawe tepung kok beras terus gawe apem tapi gede sak suwek. Nek sampeyan diaroh mesti perluan sak suwek. Lha iki tinggalane wali. Di kabeh wali mubur iki enek kabeh tugas-tugase. Terus tarik nang apa hubungane Mas masa aku keturunan wali? Yo gak ngono Mas maksude. Baik kene mesti kan ya wong. Awak dhewe iso ngene iki mesti dipin baik kene ya polah ngono Mas. Lah iku sing kudu dipelajari. Mbahku dhewe lurah ibate sak ngomong contoh. Piye ya mbahku dadi lurah? Lah iku sejarah itu yang dipelajari jenenge Ibro. Jadi kita membaca sejarah semua kene maca sejarah kene pelajari. Ibro hidup pengalaman yang baik ini. Mbakku sepi bro, tirakat aku saking ora tirakat. Kok pengen sakti ibarate. Mbakku dhewe pinter jadi camat, jadi lurah. Berpendidikan. Lah aku sekolah kok angel, males, sinau kok males. Ngono lho Mas Mas. Jadi sampe maca sejarah iki padha karo maca mbae sampean, maca wajah sampean dhewe. No masalah sing Islam sing Nusantara iki. Jadi paling songo. Soalnya Islam lagi sampai daerah dewi itu nih Timur Tengah kan baca-bacaan dewi, sahabat-sahabat dewi isi sini kan kalau makanya diselamatkan karena kerajaan Bilqis temani para aulia yang sampai kondang-kondang gitu gua rene soalnya Indonesia ini cita-citanya kan Islam yang bener sebenarnya Indonesia makanya kan Nabi waktu itu kan
Syekh Said Al-Maliki dibukakan hijab waktu ziarah ke makam Kanjeng Nabi. Kasaf welo-welo ketok, awan-awan padahal itu. Kanjeng Nabi muni Indonesia. Aku seneng karo Indonesia. Soheh wi gak hoak. Sampai nang literatur manapun mesti ngono. Syekh Said Al-Maliki paling kutub guru-guru ini kiai-kiai Indonesia. Jadi di waktu ziarah ini makam Kanjeng Nabi dibukakan kasaf dan omong-omong karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sampai karo sapa kok ngakeh men kok guyu-guyu seneng karo selawatan. Yo iki wong sing gak senengi, sing tak nduri-nduri iki umatku, wong Indonesia. Padahal zaman Kanjeng Nabi kan gak di Indonesia ya. Berarti secara gak langsung Kanjeng Nabi ijek urip ngono. Maksudnya makanya di ayat Al-Qur'an itu ada jangan kamu pikir orang-orang mukmin, orang yang soleh-soleh, orang-orang syuhada itu kamu kira sudah mati. Lho wis tau dhewe lho sing dikowe ning Al-Qur'an golek cek aku ayat lali ayatnya aku. Goleki enek ayat iki. Jadi belum mati. Jadi Wali Songo yo mati nyatane dhewe iso buka perekonomian kaya ngono. Lho wibeku kaya ngono masih perlu dipelajari. Masa iso sampean, mau sampean uripe gong iso buka lapangan pekerjaan untuk orang lain kok yo to. Mbah Wali Songo kuwi lho to. Setiap makome bakul sak tek-tek mleke lho. Lho, mati ada lho iki ngono. Masa ra iso awak dhewe urip meger-meger kaya ngene ra iso nguripi tangga-tanggane berarti. Karo tanggane pertah-perti senengane padu terus lho. Ya maksudnya kaya ngono sing bro pelajaran itu sebagai suri teladan suatu hasanah nah jadi Kanjeng Nabi kan kelakuannya baik itu perlu ditiru dan perlu ditiru. Wis sejarah nasib Islam kok ndak dunia sejarah banget di Ponorogo. Jadi wong Islam kudu sing mentale fake dalam arti mujahidin. Jadi ben awak gak lemes no. Kok nak gak mengas sejarah-sejarahnya nanti lemes. Jadi wong Islam ngalahan. Medinan gak semangatan. Padahal sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas dan sahabat Al-Husain dan Al-Hasan itu setiap nyeritaan anak itu selalu nyeritaan tentang Al-Quran dan Maghozi. Maghozi itu sejarah kepahlawanannya Kanjeng Nabi waktu tempur. Nah, makanya ya mau dibikin tata-tata tenan, pereh tenan sampai ninggal bojone, ninggal omah, mlebu alas-alas, penyakit terkena demam berdarah. Contohnya Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponegoro paling sugih zaman semono. Pangeran sak Jogja paling sugih Pangeran Diponegoro. Nang rela mlebu alas ya, ngungsi, cokote jengklong, ora petok karo bojone, anak bojone. Nah terus sekarang perjuanganmu mana lah maksudku. Nah jenenge berjuang mesti pereh Mas, mesti pahit. Nah kalau berjuang rasa berjuang wae. Berdendang saja. Soalnya berjuang mesti pahit. Gelani kancane, gelani dulure, gelani tanggane, gelani wong akeh. Wis mesti. Soalnya berjuang mesti kontras. Dalam arti kontras sih berbanding arah dengan pemikiran orang banyak. Jenenge berjuang. Saiki umumnya menggono sangane jaga-jaga nang kopi. Kamu berjuang iki bocah ngaji. Kontras kan? Hobi cah saiki apa? Ngopi to. Nangkruk tok gitaran to. Kok bocah ngaji kan kontras. Walau gak jas gaul iki wong jamane ngopi kok. Cek ngaji kumpul-kumpul kaya oleh dhuwit. Biasa ada aboting lho Mas. Dan nak sampean duwe mental berjuang mesti mbok sasak. Dan nak sampean gak duwe mental berjuang kayak cilik ngurung-ngurung bojoku semangatmu terus kuwi ya mbah dhewe neh Islam kok maju-maju kondi ya disalahno. Soalnya mbak-mbaknya dipir wis nyetak-nyetak. Kene kerek nerusno. Sampai di pengasingan umur 20 tahun. Bayangno, pangeran paling sugih sak Jawa. Trimo di asing 20 tahun uripe lho. Jal. Anak-anak kene dadi pangerane monggo padha nongkrong ning diklik lak warasno nggih ngecap-ngecip terus nang iki lho. Anu Mas. Nah, dari situ sampean terus berpikir piye maksudnya dikai clue seperti ini terus sampean itu di hati ini kerenteknya piye apa alah ngono Mas gak usah bahas tapi piye maksudnya aja meneng kok aku
dikek kelungun wae jenenge wong akhirnya kan atine kan main, uteknya kan main akhirnya kan mengeluarkan sesuatu kata-kata kan. Seharusnya kan ngomong jenenge wong berakal ya. Ya sepurane aku ngene ya. Aku nembok musuh gak apa-apa. Nah jeneng berakal dikasih kelu, dikasih pancingan mesti tetep main Mas. Utek iki. Tek akhirnya dia pikiran Mas kula biduk Wisrawi itu paling enggak mengeluarkan kata-kata. Kayak sampai kayak pancingan didono wong wedok mau kebehanan tok. Ora ngarah gak bahasa. Doyan game mesti. Lumo game mesti ngono. Mancing aku mesti ngono. Kayak iwak lho Mas sama kayak kail kayak pakanan. Mesti kan langsung sautan. Lah, pancinganku cerita-cerita kan pancinganku. Mesti nih langsung sampean saut ngono. Malah di otak berpikir gitu. Mas Wi ngomong. Nah kok sampe tak kayak clue ngene iki kok cek menengahi tak ada apa. Gitu nah yo lebih suap. Kan ngene berarti. Padahal kuliah-kuliahan sampean. Sisi-sisinya. Kan terkait dilakukan Jayabaya. Jadi kan yang lagi viral kan sekarang kan ramalan Jayabaya. Sabda Pawon. Nah itu masa akan datang itu akan terjadi apa gimana ramalan? Ramalan itu hasil falak Mas Dan. Jadi nak ini falakiyah gitu. Ya, ya, falak hitung-hitungan. Jadi sebenarnya ramalan itu bukan hasil kita meditasi terus ngeramal enggak, itu hasil hitung-hitungan falak. Jongko Jayabaya makanya. Jongko. Warnanya jenenge Jongko. Ora ramalan sebenarnya Jongko Jayabaya. Kuwi lak wong saiki ngarani ramalan. Asline enggak iki Jongko Jayabaya. Hasil hitungane Raja Jayabaya yang dikawal oleh Syekh Sabtu Tabaris dan Syekh Samsuzen waktu itu. Jadi ulamae waktu Jayabaya itu Syekh Samsuzen, Syekh Maki Syekh apa sini? Syekh Samsuzen, Syekh Rumi, Syekh Wasil Al-Maki. Ki makome ning makom tambak Ploso Kediri, Mojo. Pas sama ping ziarah ning kono cek ning kono enek makome buktine sejarah. Jadi di sekitare makome Gusmi warga Juriyae Kiai Jazuli. Jeneng bapak Gusmi kan Jazuli. Gusmi iku Hamim Jazuli. Nah, makanya yo sampeyan kudu iling-iling jenenge wali-wali ben ketularan masa jeneng Jawa, ben kecipratan. Makanya jenenge wali ini sama kudu paling enggak ngerti, Pak. Yaiku makamnya tambah Kediri. Jongko. Jadi kaya Abdal Sadur makna terus primbon itu rukyah palak Mas hasil hitung-hitungan bukan ramalan. Jadi enggak oleh ngepi nulu dipose depan metu rabi karo iki apik enggak hitungan. Dihitung. Hitungan jadi bisa jadi akurat apa ya? Ya banyak yang akurat hitungan. Dari dulu mulai Imam Ghazali pun itu ada di kitab Ihya Ulumuddin halaman yang paling akhir itu ada hitung-hitungan perbintangan. Nah, jadi dipin ngarami ahli nujum. Nah, zaman Kanjeng Nabi ahli nujum, perbintangan itu. Perbintangan kayak itu. Ini jenenge Jongko Jayabaya. Ya mungkin wis medun filsafate sesuk tak critane. Jadi insyaallah ki minggu terakhir bulan Januari itu kan ngajeni filsafate tentang filsafat Cokro Manggilingan. Nah, saya tak jelaskan aku ngaji kuwi. Cokro Manggilingan itu jadi siklus peredaran tertahun kita itu melakukan apa saja itu jenenge Cokro Manggilingan. Manggilingan apa dari kata panggilingan? Panggilingan apa? Urusan waduk lho Mas. Cara kasarane peteng lho panggilingan. Nah, jadi kene setahun kuwi mek apa wae perekonomiane apa wae itu nak wong Jawa dhewe jenenge Cokro Manggilingan. Lah, Cokro Manggilingan wong Jawa biyen mesti maulid Kanjeng Nabi sing digedhekno saya. Gak kaya saiki Idul Fitri berfoya-foya pameran pehen kagungan anyar. Anyar Mas kepen ngijik lho, merek ejek lho. Gak kaya kuwi lho, nak dibiyen gak ngono oleh mbae. Mbae kene dibiyen dum-duman malahan. Sama Mas Jani merantau ning Jakarta, Mas Farhan ning Banyuwangi. Hasil domisilinya sing asli Bangilan. Wes anggere lan Rejeb mundak ruane Kanjeng Nabi Rabi awal kuwi wis